gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa among ati pawi tale luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung tan kenoti numbas arto Sang Subo Manggala sampun dumugi unggihan ingkang tumuju nunggih paring sasmita dhumateng Sang Raja sedina 100 talu anggenipun badhe alukar busana kanalindran angrasuk busana satriya tama. Rampak runtut suarani hangayutayu lah punika tawau suaraning pradonga hagrangin hababar ketawang langen kita Sri Narendra kangge hanyaringi lampahing temanten kekalih ingkang arsa kirap ingkang kaping sepindhah nulat ati indahing budaya. Para pamirsa, kawis tinggal putra temanten jengkara saking kursi renenggo kaparinging setya marak sowan wonten ing ngarsanipun para rawuh saperlu mancing ing panti busana arsa ngrucat busana kanalindran hangasuk busana satriya. Sinten to pinangka pangarsaning lampah nun inggih ingkang wis nastan Subo Manggala ingkang ateges Subo punika sae Manggala punika dados pangarsa ingkang sae ingkang mengkuwerdi asung pralampita dhateng putra temanten kekalih murid saged tansah inget marang Gusti ingkang akarya loka mila jejering Manggala Subo hanamung satunggal dedeg piateki pitekso abang awak Praboto sembodo ing trio tan mingkuh saliring pakewuh. Saking Bapak Pranata Cara, Bu bilih wonten request saking Bu monggo lagune napa Bu dipun gayengke nggih. Delem. Oh nggih, ala kersane wong wis do lemu-lemu Pak. Jambu alas nggih. Matur sembah nuwun. Request saking Bu sinten nggih kepareng asma? Alah ngoten isin-isin Bu, Bu lah nggih. Sami mawon. Sinten asmane? Warsine napa Jumini?
Oh Warsini, nek nang Facebook kayak ngakune Jumini lagi. Yuk sinarengan CM Musik kembali untuk menghibur panjenengan semuanya tamu undangan. Setunggal tembang, setunggal lagon. Konjo, ayo nak katuran jumeneng. Ratna Adistia. CM Musik sinarengan WB Audio matur suwun. Sukses bener-bener panjenengan sedaya. Nggih. Beli saking bawa-bawaku dan swanten nggih monggo. Kanca-kanca nganten Jambu Alas wonten sing kersa monggo. Nganten kanca-kanca nganten biasanya lagune pertemuan gala-gala mesti. Ya Allah, aku tiwas geget-geget lho Mas. Dedek, iki lho tempe nih. Pak, tempe ini sing jebres teko kene ya. Alah. Iki lho ingkongem urung mbok lek. Wes ra apa-apa. Bet ini Pak Pranoto Coro, wong aku ragu untuk ingkung sing kono untuk ingkung gen salahe untuk ingkung dhewe jenenge. Oke, ini diucap salam dulu ya Mas. Monggo. Selamat pagi menjelang siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam acara apa Mas? Ini di pesta temanten berdua antara Mbak Sinta dan siapa? juga Mas Agung. Mbak Sinta melawan Mas Agung. Kok melawan? Yo kan dilawan toh Mas. Pas bal-balan piye kok melawan iku? Lu kan nek bengi bal-balan nah. Kayak sampean ngono kuwi lho nek bengi. Aku nek bal-balan nganggo ndok kok, ora nganggo bal kok. Masa? Heeh. Lah apik ndoke. Apik bojoku, angger takon, Pak, angger takon ngepit ndok ngono ku nek wengi senenge ra karuan. Ya terah aku ya seneng ngono Kowe kuwi. ya seneng ngepit ngono ku. Seneng. Tapi ngepite sedelok-sedelok ae, nek sewengi mesti ndoke mateng ngono ya, Dik. Ayo Ratna, doa terbaik buat kedua mempelai yang berbahagia. Oke, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Mas. Amin ya Allah. Langgeng sampai kakek nenek. Langgeng sampai kakek nenek. Kuncinya siji pokoknya. Siji apa no? Ojo pegatan. Ya ojo pegatan kan gitu kan nggih. Doa terbaik intinya bisa nyendang agung nyanggar waringin Nggih. bagio mulya untut-untut ngantos mimi lan mintuno. Halah ya Allah ya Allah. Ini tadi Duk, ada permintaan apa? pamundutan saking Bu Bu Sinten? Sumini nggih. Warsini. Warsini. Nggih, lagunipun Jambu Alas. Halah cocok iki. Mboten Jambu Alas wis kadung njaluk kok. Nggih. Lah nggih wis kadung njaluk. Ya wis tak kasih ya Bu, aja mantuk sik tapi. Mboten. Langsung tak kasih. Mas aku foto sing ayu ada di langsing pokoknya. Iya kok aduan Mas, kok aduan. Iya. Kokono lho para kokono nek moto. Ora asli-asline sayuk Rat. Terah. Apa? Ayo Pak. Jambu Alas, monggo kersa Ada dulu Jambu swaten. Alas ya. Aja gondelan, Apa Mas? aja gondelan. Apa? Bu nih? Aja gondelan. Kene. Aja Aku dengar gondelan. apa ngene ya? Aja gondelan. Je. Ayo sok. CM Musik. Yo. Ayo Dek Ratna. Ayo Mas. Kelingan manis esemen. Esemen. Terus kelingan Apa Mas? ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Kasih sayang. Karep atiku lakon dadi bojone. Yo. Sayange wis duwe bojo. Orang duwe bojo Mas. Nanging aku yakin urung. Apa Mas? Aku wis kadung tresno Yo ora apa-apa. nelongso rasane ngati. Aduh sakno. Karep atiku kelakon melu duweni. Jambu Alas leres niki nggih Bu nggih. Leres nggih. Gayeng mboten Bu. Gayeng. Dek, Siapa, Jambu Mas? Alas kuli
gas cari rong duwe bojo. Ora ndek bojo. Ada gula, ada semut. Terus, Mas? Mapan turu, terus tak robo. Sumpane batin yen kula dadi kawin. Tekad ngati ora bakal lurus ganti. Kanca-kanca manten. Mosok ora ono sing nyanyi ta. Sumpah ning janji sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Ayo Mas. Jambu alas Apa Mas? manis rasane. Manis rasane. Senadyan tilas Terus? tak teni rondone. Wis rondo, wis rondo. Piye? Wis rondo. Duh, yakin rondo? Wis rondo kok mbok tani Mosok, rondone. Pak, rondo model koyok ngene iki piro, Pak? Tapi gak kayak rondo kayak perawan ngene kok JSMP. Iya, tapi kayak Pak, carane piro, Pak? Rondo koyok ngene iki, Pak. Biasanya piro, Dik? Bolong nganten langsung suweneng ngono roro. Biasanya piro, Mas, nental kidang? 200. Bonuse, rondo ono bonuse apa ora? Ono beli satu gratis satu. Ono bonuse siji, Mas. Yo, piye kowe? Jajal. Ah, bonuse sek cilik ayo. Sek Urung cilik, mudeng Mas. sepeda listrik. Paling ditukokno susu. Dalah paling ditukokno susu kalengan warak sek Urung cilik. dikandani urung mudeng sepeda listrik kok isih aman. Sampean rabi iki modal susu sak kaleng, kowe untuk susu rong kaleng. Lho lah iya le. Kandiane kok. Berarti ya. Alah, Ora iso entek sisan. engko Dek Ratna orang golek indas. Dase ndi dase. Alah. Ayo Dek, monggo lajengke. Aku we. Mosok aku. Kok iso Angkat co. Ayo. Ayo. Ah, Ji. salah. Sayange wis duwe bojo. ora duwe bojo Mas. Nanging aku Apa? iki kebacut tresno. Ora apa-apa. Nelongso Sama. rasane ngati garep atiku kelakon melu duweni. CM Musik. Happy Audio. Kowe nana ya Mas. Ayo Dik. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut Apa Mas? durung rondo ojo Wis rondo. direbut. Sumpane batin yen kula si dadi kawin. Tekade ngati ora bakal lurus ganti. Ayo Dik. Sumpah wis janji sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Ayo Mas. Bualas Dik. Apa Mas? Manis rasane Manis rasane. senadyan tilas Terus tak enteni rondone. Kira-kira Dik yo, iki kan kanggo Mas ben gak penasaran jujur. Iki Apa? 200 kira-kira kersa mboten? ya mah. Mboten purun ya Mas. 200 apa sih? Dalam 200 apa sih? 200 yo sampai nek derek-derek ngeten iki 200 purun budal mboten. Mas Mboten aku purun. aduh dalane elik kok. Walah, nek umpama digawa ning Talkidang, jaluk transfer tambah piro? Biar teko kono atik 200 iku lak bensine melok sapa? Lak gregingen jaba jero ya, Dik. Nganggur. Diantar jemput. Oke. Oke, gawa ning Talkidang ya Mas ya.
Ayo King kok aku melok Mas melok sampean ya Mas. Tapi tenan sing kaos ireng iku wis rabi porong jane sik Joko porang jenengan. Joko. Oh, ngono. Terus saiki usume dudo Mas kok. Pokoknya Angger-angger rondone ya angger dudone. Jenengan sesuk rental mobil kira-kira kok setahun Mas. Insya Allah kandel. Kok ngerti ya? Rental Balete mobil wong kandel. wedok ning mobil mesti. Nggih. Ayo nak. Ayo Mas. Sayange wis duwe Sing bojo. urung limo Mas. Nanging aku sing sayang, aku wis kadung tresno. Wis kadung tresno. Nelongso. Ayo goyang rasane. Ikut sama mbaknya. Sini sini sini. Sini. Biyen atiku kelakon melu duweni. Goyang ya. Urung goyang wis bar. Urung goyang wis bar. Nggih. Nggih gimana Bapak? Nggih, niki gandeng pengantenipun anggenipun ngasuk busana Sampun. Satria Tama sampun Nggih. purna. Menika kini rapaken malih mangke request lagunipun Jogja Istimewa, Mas. Oh, ngoten saking Nggih. sinten? Saking Oh, jenengan. saking panjenengan grup niku ngoten. Oh, mboten sing request jenengan. Oh, Sinten? pengantenipun. Oh, pengantin. ngatenipun. Kersanipun rame ngoten. Oh, nggih. Nggih monggo Jogja Istimewa ngoten. Nggih, sakniki nggih. Ya Lurah nggih, saniki istimewa. mboten usah mboten sesuk pun bakdo saniki. Guyon Mas, guyon. Oke Rara, nggih, Adik, ini untuk menemani buat itu ya untuk mengiring teman-teman berdua. Ini dikasih satu lagunya Jogja Istimewa. Nanti diganti Blora Istimewa juga boleh. Kan Blora orangnya matoh. nek Randu apa Pak? Randu Pak? Slogannya apa? Randu? Matoh ya? Sama matoh? Matoh, nggih. Cantik cah, ya Allah, ya Allah. Nek goyang gimana nek goyang? Oke, ayo Rara. Baik, diambil satu lagunya Jogja Istimewa. Monggo Mas Budil. Halo. Tenang. CM Musik kita mainkan untuk Anda. Memulai berasa musik. Iki anakku ya Mas ya. Orang Anakku sampeyan ya. anak luwih gede nek anak sakmene. Anakku sampeyan Mas. Luwih gede. Dadi Sikato. mangan tempe rasane koyo mau sate. Mangan lawo sate. Rasa saonone sing penting Ayo goyang sayang. ngombe kembang tahu Goyang, goyang. koyo ngombe susu. Hei. Ra usah mesusu tresno kuro kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuang ke tekan janur melengkung. Ya, kowe siji aku banget karo kowe. Ngomong apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo suman tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kutoku blora kowe jen istimewa. Tiruin mbaknya ya goyang ya. Mbaknya goyangnya Ikut ditiru. goyang di sini ya. Nah. Oke, goyangnya gimana? Gak apa-apa, gak usah takut. Ayo goyang ya. Ya. Masalah. Ini kemang do masa segede mbak orang ini gatok. Ya. Oke. Mangan tempe rasane koyo mau sate. Sate saonone sing penting rukun.
dan istimewa. JM Musik. Terima kasih. Terima kasih ya. Dikasih selamat lagi ya Ramadan.
Halo. Bocah kok menik-menik kaya ngene iki priase sapa Wah, to? priase Bu Ida. Bu Ida, Bu Ida ki wis Tremana ki kondang kaloko. Puncara. Wis nang rono-rono ki wis misuwur Mas. Misuwur betul. Heeh. Adiknya namanya siapa, Adik? Areta. Areta. Adik Areta kelas berapa, Adik? Bapak Ibu yang sing kita monggo foto sesarengan kalian pengantin. Cita-citanya mau jadi apa? Saderengipun kondur foto rumiyin kangge kenang-kenangan mengko. Dokter. Piye Bang aku arep patah. Cita-citane mau jadi dokter. Walah ya dokter ya apik malah ngono kudune lah ya. Mulai sekolah kudu sing pinter. Nah, jadi dokter kudune ditekoki kudune siap apa? Iso nyuntek, iso disuntek. Tak tekone dhisik. Ya, takoki. Nek pengen dadi dokter ki kudune ditekoni kudu iso jawab. Jawab ora iso jawab ya ora iso dadi dokter. Ya takoki sik Mas. Dek Areta. Dek Areta, kalau Om Budil niku ibaratnya sakit. Sakit tangannya, yang disuntik apanya? Tangannya, betul. Kalau Om Budil Bapak Ibu, sakit monggo foto riyen nggih saderengipun kondur kenang-kenangan kalih pengantin nggih, foto riyen ingkang keluarga saking Tal Kidang riyen. Nah, mangke nembe ingkang saking ngriki. Nggih, Bapak, niki lo tak timbali. Suarane ben ketinggal kalih tiang-tiang mriki kok sok. Kalau Om Budil sakit matanya, contohnya yang disuntik apanya? Ya, aduh. Om Budil sakit matanya, sing disuntik matanya meletos, terus ngene Om Budil nggih. Tak dongakno cita-citanya tercapai. Yang satunya, ayo adik kecil ke sini. Namanya siapa, Dek? Bilkis. Bilkis. Dek Bilkis kelas berapa? Kelas PAUD. Kelas PAUD. Cita-citanya Dek Bilkis mau jadi apa? Dokter. Dokter juga. Ibunya namanya siapa? Arnes. Bu Arnes niki le larene teng mriki, Bu. Bu Arnes pundi, Bu Arnes? Ibumu sing pundi? Ibuke sing pundi? Di situ yang mana? Pakai kerudung apa enggak? Warna abu-abu. Sing ngendi to? Sing nika. Nggih. Nggih. Mau joget enggak? Joget nggih. Mau. Sing tak tekoki sapa kok sok? Joget lagunya napa? Lagunya apa? Balonku ada 5. Si kecil ya menyesuaikan. Balonku ada 5. Mbak halo. Si kecil jaluk balonku ada 5. Ayo yang nyanyi siapa iki? Delok, walah iki lesu kok. MC-ne rumah. MC-ne lo lesu delok. Ya ampun. Lain das-das dikerokoti gitu loh. Monggo mampir. Ayo. Ada apa Mas? Balonku ada 5. Suone adik kecil-kecil gitu. Sing menik-menik. Joget lho nggih. Iki kok yoga gede iki anakku cilik neh kok. Ayo. Oke, boleh dikasih balonku ada 5. Alah malah musisine do jagongan, mergawe. Ayo. Bisa joget enggak? Bisa, sentuk-sentuk. Tak kasih balonku ada 5 joget ya, gak boleh nih gak joget. Oke. Pargoy. Bisa Pargoy? Bisa, jangan pinter tenan apa. Mau nyanyi sendiri, Dek? Oke, mau nyanyi sendiri. Iki Dek mau mantuk-mantuk iki gedek-gedek terus melok gedek-gedek. Ya, melok gedek-gedek. Sing marai gedek-gedek sing ndi? Sing iki lho. Sing iki? Adik siapa namanya? Bilkis. Alah cantiknya lah ini. Rita. Rizko balonnya ada 3, sak gagange.
Asik, ayo joget bro. Joget ya. Ayo Dek Bilkis. Sini loh sini. Ayo goyang. CM Musik. Baby Audio. Ayo Dek Bilkis, pengen nyanyi? Ya, bareng penyanyinya ya. Rupa-rupa warnanya merah muda dan biru. Melodi hijau. Dar. Ku pegang. Ya kempet ayo aja pegang. Asik, joget bro. Rupa-rupa warna hijau kuning merah muda. Dar. Balon hijau dong, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dong, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Pinter Dek Bilkis sih pinter iso nyanyi. Minta lagu apa lagi Dek Bilkis? Jek, minta lagu apa lagi? Plas-plasi wong ae kaya. Wong Dek Bilkis ora ngomong kok. Nah, minta lagu apa lagi? Cicak, cicak. Idak, wah iya wis. Cicak, idak. Lah apa? Cicak. Cicak di dinding kok idak. Krunguku idak. Idak Idak ning pendeng dinding. malah. Wis ora apa-apa. Ya engko bengi idak bapake ya. Ayo. Cicak di dinding nyanyi lagi. Mosok cicak di dinding? Hah? Tenanan iki. Iya. Bisa nyanyi? Sakake penyanyi iku, Mas. Hah? Urung ngopeni cicak kok ning omah kok. Playernya siap, cicak di dinding. Yang nyanyi Dek Bilkis. Dek Bilkis bisa saged nyanyi, Dek. Mantuk. Jan tenan sing gede-gede iki nyanyi apa cangko cah? Kira-kira cah. Cek. Sing lagune piye? Cicak, Ding ding ding. Iya ding ding. Tang kamu hap lalu ditangkap. Oke, lagune sampun. Sampun. Kotosan segede, sesuatu gede. Ntar ikut joget lagi nggih. Dek Bilkis sih pinter iso nyanyi, iso joget. Ayo sing iki. Sing hitam-hitam lho. Nggih. Kok melayu kalah karo Dek Bilkis lho kae lho. Oh alah. Lho.
Lho diguyu Dek Bilkis lho kowe. Heeh. Ayo sing ireng. Ayo sing hitam-hitam. Baju hitam. Dibarengi Dek Bilkis ayo. Mama, aku ora ngapa mbakno. Masa oh diapa-apakno wis. Heeh, yang satunya sini. Mriko, heeh. Kene lho ning sing kecil ben di tengah, heeh. Mriko. Heeh. Namanya siapa? Tasya. Tasya. Yang satunya Kalista. Alista. Ulah sing guri apike jenenge. Lah iya Sinten? Alista. Alista. Bapake jenenge sapa, Dik? Siapa? Biar karo bapak iso lali jenenge. Karo Pak lali jenenge. Lah iya. Wis buamu sapa buamu? Hartini. Alah. Bu Hartini larene tak mriki, Bu. Nih Hartini, wah anak jenenge apik meneh ini. Ha nggih. Ayo lagunya minta apa? Gak tahu. Yang ini. Gak nyuwun. Lagunya apa? Apa lagunya? Gak minta. Gak jaluk ora apa-apa. Sing penting oleh sangu kok tuan rumah ngono wis alhamdulillah. Lah nggih. Ini iki kaya disangoni. Wah. Tuangine jam 4 isuk kok. Oh alah, jam 4 wis tangi perkara apa di Pacai. Iya. Ben dibaturi sing gede-gede. Ayo sing iki. Ayo. Kita aja SMP, malu-malu kita aja. Malu-malu kucing kok bocah kok. Heeh, ayo. Nek SMA kan delok mesti yo. Lah iya. Biasane ki ayo Mas ngono kok malah nawani kok. Nggih. Kowe ki peneng di ning kene lho kok sok pe melayu malah. Kene. Heeh, mriki. Namanya siapa? Aini. Dek Aini. Heeh, Dek Aini. Kelas berapa? 2 SMA. Padahal wis SMA lho. 2 SMA. Heeh, kok ijek malu-malu kucing. Mas, iki ibarat buah iki di ini buah apa? Buah apa? Buah apa? Ibarat buah apa di ini? Buah. Buah hati. Buah hati jere bapake. Buah hati. Heeh, buah hati. Cara aku buah cerme. Kok iso cerme? Tak senajan kecut angger dicokot kan tapi melek. Ngene kan. Lah iya, kecut-kecut tapi gawe melek kan ngono. Nah, yang satu iki namanya siapa? Dinda. Dek Dinda. Kelas berapa, Dek? Kelas 10. Heeh. Iki Kelas 10 kelas pinten? 2. Kelas 1. Heeh. Oh, namanya Dinda. Dinda. Ibarat buah Dek Dinda buah apa? Buah manggis. Manggis ya. Walah isine atos dibuka digeget jerone empuk kan ngono. Manis. Cara buah Dek Dinda iki buah pace. Kok iso pace? Lah piye isane mok trimo dijus digewek jamu. Lah. Walah, Tambah tenaga lah iyalah ya. betul. Lah nggih. Ayo mriki. Kowe ki rasa wedi to, Gus? Lagune mesti apal Mas ini Mas. Lagune mesti apal. Minta lagu napa? Manut sapa? Manut Mbak Dinda. Ayo. Bahtera Cinta. Heeh. Wah, cocok duet. Nggih. Bapak lagi derek minggah panggung pundi bapak lagi? Bopo Ladi, ayo kepareng jengkar Saamtawis menggah wonten panggung Sasana. Heeh, ayo bapak lagi kalian sapa, Mang? Pak Yanto Ladi. Blangkon, Mas Yanto Blangkon. Pundi? Mas Yanto. Yantone pundi? Mbak Yadi sampun Oh, langsung. sampun kondur nggih. Ya Allah, Dik. Ya Allah supir truk walah Masya Allah sugeng kondur nggih. Nggih, walah ya Allah, mungkin kumbunge didonke mriku mawon nggih. Walah Masya Allah. Napa sopir kumbung kok? Aku petukan aku ning pasar Wulung Randu kono kok. Supir kumbung. Super kumbung. Walah. Kayane ya gede lho. Heeh. Nggih. Ayo monggo. Bahtera Cinta. Bahtera Cinta. Ayo. Dik Dinda sing nyanyi nggih. Yakin ndak mau? Ayo. Enak lho original lho. Ndak mau. Nanti sudah enak kok nggak mau. Mau ditemenin penyanyi sing pundi? Hah? Duh, Bahtera Cinta ini kan duet. Yang bawain siapa? Ayo.
Yang bawain siapa? Kamu ya sama Mas. Enggak bisa. Enggak bisa. Penyanyi saya pundi, sing jenengan suwun. Ayo Cok, Batra Cinta Sinarengan CM Musik kita mainkan untuk Anda. Tidak, monggo. Ayo. Kamu jangan gitu biasanya kayak gimana gitu ya. Ayo, sini ke tengah sini yuk. Enggak mau. Ayo. Wedi. Ayo. Nanti kamu gak cair. Orang nyanyi, joget be Om Budil ayo. Joget, joget tak masa emah. Ayo joget tak. Sing lanang yo joget rene no, sing lanang no. Ayo ikut joget ayo, enggak apa-apa. Ayo monggo Mbak E. Cocok iki. Lha Mas cocok Mas. Diagah. Ayo. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bau dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra, mencapai tujuan nun di pantai harapan. CM Musik kulina lagi enak ayo Mas. asik. Cintaku hanya untuk kamu, sayangku hanya untuk kamu, rinduku hanya untuk kamu. Ayo Mas. Badai dan gelombang yang datang merintah tak akan merubah haluan cinta kita. Lalalala. Salah kowe mendem bae, dadine aku pilih kae. Padamu nakoda, ku tambahkan cinta. Bawalah aku ke pulau bahagia. Berlayar bahtera mengarungi samudra, Mencapai tujuan nun di pantai harapan. asik. Asal JM Musik kita mainkan untuk Anda. Baby Audio. Tidak goyangan. Ayo Mas. Badai dan gelombang yang datang merintah takkan merubah haluan cinta kita. Ayo dek. Padamu nakoda, ku tambahkan cinta. Bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Jogja.
Maso. Sudah. Di sing jaluk ndek mau Bahtera Cinta. Piye? Kok ya. Sampai kok ora gelem goyang. Kok angel goyang. Malah pinter Dek Bilkis lho. Dek Bilkis mosok kalah karo sing cilik. Gerak terus kok. Nek ngono iku. Nggih Dek Bilkis. Sesuk tak warai ya pargo ngene-ngene. Oke, Bahtera Cinta sudah ya. Iki masih rene. Oh, iki enek penyanyi ayu-ayu kok iso ora gelem joget. Oh, alah nggih Pak nggih. Eman-eman lho Pak nggih. Penyanyine digolekno sing ayu-ayu. Kok sok duwe kowe. Heeh, no paring asma sinten? Mario, heeh. Nyuwune lagu napa? Gak njaluk. No ayo. Gak njaluk. Heeh sing siji iki. Ausan, minta lagune napa? Gak njaluk neh. Ya penakan penyanyine to. Oh. Penyanyine ayu-ayu delok lho. Orang njaluk lagu sing dijaluk apa terus? Lah, sebut jaluk apa? Medun. Walah nek dikon medun gagenan. Yakin njaluk medun tenan? Heeh. Nek medun sampean gak bayaran lho. Lah, kowe dibayar apa ora? Heh? Sing bayari gak kowe. Aku ora bayari kowe. Kok sok. Aku ki rong bayaran kok sok kon bayar. Mungkin nasibe rong jelas kok. Lah, untuk pira-pira aku rong jelas kok mbok kon bayari kowe. Jarike sing ngarep lho Mas, sing lanang apike sing ngono ya Mas ya. Ya iso mekan ngono. Iya. Kene aja ning ngarep kene lho ben ketok. Nah sing wedok malah Sing pundi? Wah, ketok apa nek arani bintik-bintik cilik-cilik ngono. Nggih. Heeh. Cocok. Ning ngarep kene lho ben ketok kok sok. Emoh ki piye? Ben ketok. Ki mlebu ning TV lho ki lho. Hah? Engko nek ora ketok terus piye? Bocah kok. Lah ya lanang kok izinan ki piye? Hah, lanang piye Mas? Lanang piye kok ora ana brengose nek lanang? Urung dereng. Urung tukul. Delok pas jajal rewok. Ayo. Kalau karo mbake. Lho, kok isine piye? Bare didelok wong akeh Mas isin. Padahal asline nek enek dangdut ngono kae ya jogete ngeri lho. Aja nek dangdut. Wong nek kamar mandi krungu salon disetele mu ndekne joget. Joget. Oh alah. Ayo. Nggih. Iki manut ae pokoke sing lanang-lanang manut. Ada sing wedok-wedok cuk mundur-mundur kene ya lah. Lah ya kok iso wedi karo aku lho. Aku ki ra nyatek kok sok. Duh. Aja mundur cuk lho, kandhane kok malah buyar iki kok. Nah, nyuwun lagu napa malih? Ayo gak apa-apa kok sok. Sok ngene iki piye? Gentenan sapa? Heeh, nyuwune lagu napa? Ayo Dik Dinda nyanyi Dik Dinda. Dik Dinda. Syukur-syukur krungu suaramu, nasibmu koyo Dinda Teratu kan juga ngerti kan ngono, Dik. Jadi diasah dulu mulai dari nol lah gitu. Dari kecil, heeh. Pinter ki kudune saka ndek sampe mendhuwur. Lah iya. Aja apa nang ngarani wedi latihan, heeh. Mintake lagu napa iki sing ireng-ireng ki? Ayo. Gak mau. Wonten Mas, lagu gak mau. Heeh. Diparingi napa niki? Tali kotang. Bakul apa kae? Bakul es apa bakul apa kae? Oh, jebule nurun Bu aneh. Pripun? Ditakoki lagu yo gak ngene-ngene gak ya gedhe-gedhe. Oh, berarti nurun Bu. Nggih. Layak. Ayo yang nganu nasi. Bakul soto, bakul soto. Bakso. Nggih, lagunipun apa, Mbak? Pripun? Sabar. Nggih sabar. Mbak Eklambi ngajak nyanyi baju hitam. Ayo si baju hitam. Ayo yang baju hitam monggo. Yuk kita tampilkan satu sosok artis cantiknya ibu kota Indonesia. Minum satu botol. Tok. Hehehe. Satu kendi ngono kok satu. Heeh. Paring asma sinten? Pipit. Mbak Pipit lagunya mau apa? Nemu. Pripun Pak? Sing pundi? Keselen ayo medun. Heeh. Nek keselen medun. Sing ngokon kowe medun sapa?
Iki sing medun khusus kesel, kowe urung kesel kok so. Walah lah bujui. Iki karuan kesel, ndek bengi bar ngedono kumbung. Ngono diterusno semaput. Wah kowe nang omah turu kok sampe medun iki lho. Heeh, monggo. Nemu. Ayo adiknya pengen joget, ayo. Adiknya pengen joget, monggo. Bapaknya monggo badhe joget, kapan mencobakan lagune monggo. Ayo bibir joget. Jangan lupa jogetnya bro. Ayo joget gak apa-apa ayo. Ayo ikut joget semua. Ayo gak apa-apa biar rame ayo. Nah, iki ketoke pacare Bilqis iki. Ayo joget gak apa-apa. Gak apa-apa awas. Kowe sing paling semangati usapiloku sing brebes milih bebujane ati wangi sabar ngomong aku muga suwun Gusti pun maringi sing mati nembus lirane ngobati ati kang suci atuh yang pergi biarlah pergi diwares iki yo kagem pengantin kekali keluarga akan mugi-mugi menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah cepat diberi ngomongan soleh dan solehah Allahumma amin. Ayo debil ki joget kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati musapiloku sing brebes milih bebujane ati kinaryo tembange wangi sabar ngomongan muga salawase dadi suwun Gusti pun maringi sing gemati nembus lirane ngobati ati kang sepi suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngajari. Asik, ayo debil ki joget terus debilis. Asik. Aku sing paling ngerti marang kahanane aku mbok semangati musapiloku sing bebes milih bebujane ati kinaryo tembange wangi sabar ngomong aku muga salawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing gemati
Monggo Mbak derek mriki. Gak apa-apa, gak bisa nyanyi gak apa-apa, yang penting jogetnya. Ayo. Lestari, ayo masih diaturi Lestari. Bangoan. Ya. Aja grumbel ning kene to, Cah. Rontik rono lho. Kowe mosok wedi karo MC-ne kae. MC-ne ora nyokot kok. Oh, gelek to. Hah? Ning kene ae. Aku tak ning gurine ae lah. Mek ceblok aku mundur. Wis duwe pacar poro kowe? Dereng. Gelem tak pek pacar? Guyu malah. Dipek pacar kok malah guyu, gelem kok gak ngono lho maksude kok. Emah. Wis duwe pacar polong? Urung, ya tak pek pacar. Bar ki medun, urung. Bu omeh ngomong mbene kono sik Mas ngono kok sok. Kon joget kowe. Ayo. Lestari. Biar wangi semi aroma bagi melati dasar wulane dadari wong ayu setya rumaksno nolong sesat abore Kartiko Kadya puspita ing netra Hanjang tepi tresno Rasa tresno kang sejati tembang suci yang semi sepi cahayamu hanya seni saratri katyo tembange ati angan-anganku lelono tawa minderi tanpa wangan Kadya puspita ing netra Hanjang tepi tresno Rasa tresno kang sejati Mangliya lestari Jangi dong tembang suci yang semi sajroning sepi cahayamu hanya seni saratri katyo tembange ati angan-anganku lono tawa
Apa? Kowe goleki apa? Awan-awan kok golek jangkrik kok. Ayo joget. Tembus marang kebayang banget manis sinawang wong manis sing sayang. Sampun, kusik. Kok urung sik kok sok. Kesel lagean kok kesel ki lho. Oh nggih. Pelan-pelan. Aisyah. Tak dangi pokoke. Dangi ae. Kok sok urung wayahe medun kok sok. Alah, urung duwe pacar kabeh. Gak percaya aku, Mas. Tapek pacar? Iya. Loh. Cek bagus lah ya. Dalam? Cek bagus loh. Iya. Tunjukkan pesonamu, Bos. Oke loh. Walah. Wis tak semir loh rambutku. Iki ditumpakno motor Fish Air. Ya. Walah terus medek jembatan dimplongno. Oh, alah tabrakno. Ora. Isek ganteng tenan kok. Ayo. Nah, irunge yo mbangir lho. Cocok buat pertumbuhan. Betul. Ingon-ingon apa? Celeng kakek aneh kono. Ora terus. Kira-kira karep Ratna? Iya nah. Ratna iki lho Mas kira-kira karep Mas iki lho. Nah, iki lho kira-kira karep iki Dik Ratna. Oh, pada nopo ketek piye kok gedang. Ayo Rene. Gila. Apa-apa kok somo. Metu kabeh saiki yo. Ayo Sini. Enggak apa-apa ayo. Kene. Alah bejo tenan cah genggam gegemi tangan nyekel tangan. Lah sing bayari urung karuan nyekel tangan lho, Pak. Lah iya. Iki aku ora pengen nyekel tangan nek bocahe manut to, bocahe rewel kok. Ngono ayo. Piye nek? Kok malah mbok tawakno kancamu nawakno ki awake dhewe kok sok. Ayo satu lagu langsung turun ganti pakaian. Oke. Sing asik ora roh judule, sing piye nyanyine kuwi. Engko ben mbake ben ngerti. Terserah mawon. Ayo mbake. Iki apa? Gua neng coplak kok sok. Asik. Ada satu lagu Camelia. Lagu karo JP iki. Ini laguku sama kamu loh ya. Oke. Baik. Ayo Dek Bilkis joget. Kau Melia, maafkanlah aku karena aku tak bisa temani dirimu. Kau Melia, maafkanlah aku. Lagu terakhir ayo. Jangan pernah lagi kau mencari aku. Wanita yang hebat yang pernah singgah di hatiku. Wanita yang tegar, ku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Kau bodoh nih loh, dulu jogetane penak loh. Lagu terakhir kok sok. Kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat kau lupakan aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Aku takut kasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Camelia. Kau pernah menjadi simpananku ya. Pernah menjadi simpananku.
Ayo kok sok. Untuk Putri Domasnya dan juga terspesial yang bawain dari Mas Pentil ya. Oke, matur suwun. Oke, ini terspesial dari tamu undangan semuanya Sugeng Rawuh yang baru datang saya ucapkan selamat datang, selamat menikmati hidangan-hidangan yang disuguhkan dari Sohibul Hajah. Apabila ada kekurangan sedikit pun kaulah mewakili saking keluarga besar nyuwun agung ing samudra pangsongo. Baik, ini untuk satu lagu, habis itu all gitu nggih. Baik, ayo di Janjiku, janjimu untukku. Ayo goyang. Hei, takkan ada yang bisa kita sekalipun kau telah tiada. Akan aku pastikan ku kan memeluk menciummu di surga. Jangan kau pergi tinggalkan aku, bawa aku kemana kau mau. Janjiku padamu, jiwa dan ragaku, mati pun ku mau. Takkan ada yang pisahkan kita sekalipun kau telah tiada. Akan ku pastikan aku kan memeluk menciummu di surga. Hei, jangan kau pergi tinggalkan aku, bawa aku kemana kau mau. Janjiku padamu, jiwa dan ragaku, mati pun ku mau. Janjiku padamu, jiwa dan ragaku, mati pun ku mau. Terima kasih Mbak Cantik. Oke, terima kasih Gak mau banget dari nyanyi. Mbak aku ya. Sukses Gak menuju mau panjenengan nyanyi. semuanya. Oke, Baik. terima kasih Untuk kamu tahan. Oke, dari satu lagunya bareng bersama teman kita ada Rara dan juga terspesial di kesempatan siang hari ini untuk satu lagu pamungkas, satu lagu terakhir disediakan untuk panjenengan semuanya. Baik, terkhusus saya mau keluarga besar apabila ada kekurangan sedikit pun melajaki didaharan pangunjukan ingkang sampun kasumatyo, saya mewakili keluarga besar nyuwun agung ing samudra pangsongo. Nggih, sukses apa yang diingin-inginkan Sohibul Hajah, yang dicita-cita Sohibul Hajah dikabulkan Allah SWT. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alamin. Terima kasih banget untuk kedua mempelai yang berbahagia. Spesial buat Mas Agung Saputro dan juga Mbak Sinta Puspitasari. Jadi selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang samawah, sakinah, mawaddah dan warohmah, langgeng selama-lamanya. Baik. Dan juga saya mewakili dari keluarga besar terspesial dari Bapak Marji beserta Ibu Dasri yang berbahagia. Khususnya di kesempatan siang hari ini saya mewakili keluarga besar dari CM Musik. Apabila ada perkataan dan perilaku dari teman-teman dan saya pribadi yang kurang berkenan di panjenengan semuanya kaula nyuwun agung ing samudra pangsongo gitu nggih. Oke, dari Ibu Bos CM ini satu lagunya yang diminta ada Aisiteru. Gak popo, gak popo. Ini saya minta maaf buat Bu Bos untuk lagunya Aisiteru belum ada ya. Diganti yang lain. Sadereng atiku nalikane sepisan ketemu.
Kinerban jiwa Raka Undang rasa Dumisi kalbu Gendong kemana-mana Bergoyang segera Datang bisa Luluhi hatimu Sehingga ku ngerti Lewangi hati Tak untuk jambi Ayo, ayo Radio artinya wiji Nada aku tak gongi Sabto Pandita Ratu Mring sliramu Dadya sisianku Iya Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawati Ratna Distiarana Purwono, terima kasih. Saya mau guru besar dari CM Musik Webi Audio. Awila turkata dan perilaku dari teman-teman yang kurang berkenan itu panjenengan semuanya kaulun agung yang samudra pangsa akhir kalam. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun.